Mangkel bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos ini dia. Ini dia kok gak tahu judul gitu. Ya apa? Wong kok turu ae. Nyapa kah? Ya rate ndak jipo arek tak ganti kuwi lho. Ganti apa? Ganti nalpot. Alah, nalpot tak ngene. Omonganmu lho. PHK kae lho. Tenang. Larang SBR ya. Jawa piye to? Ijal iki sak mesene. Jadi aku arep ganti nalpot yo. Endi ta? Nalpot apa? Jal ndelok. Penjawane arek tak gacok wong. Arek ngaret, Cuk. Nalpot yo kita. Peta. Nalpot GRBT. Napa ta jenenge alumi? Alumi. Nurifumi goblok. Nurifumi jenenge napa? Delok RBT kuwi nalpote apa? Suarane ya lho. Suarane SBR. Nah iki nek masalah suara embuh soalnya aku delokku nang anu yo, nang apa kuwi? YouTube lho, RBT kuwi nalpote kok Nurifumi. Lah iki aku ya iki kok ngertine Kaori. Lah iya, tarik nek kok ngene. Kuwi Kaori jalan lho. Romo kondi. Kalau Jawa apa ora tau cah iki? Si penonton sing tau tuku napa-napa aja. Takok ugi kuwi asli apa ora ana. Ori ora. Penonton sing tau apa? Sing tau montore racing-racing ngono lho. Iya. Ono kuwi. Nah iki Nek Piye to? imitasi. Orine Iya piye? apa? Orine yo Ori aku yo gak aroma, aku rata. Iki yo. Iki kan promo to, Kak. Promo apa promo? Promo piye to? Jangan cakap. Awak ya. Pere wis jebot. Lah Loh, promo kabeh nek pere. Lah menawa gak seneng. Lah perendi to? Gumbangke Mas. Perendi. Pere iki lho. Ya, Nurifumi. benane ndi to? Ya benar iki to. Iya, benane kene. Ya napa loro gini to? Ya, Napa loro? nama loro ya ra iso to. Iki anu yo ganti yo. Apa nih? Apa kuwi? Iki lho. Gak pas. Ya to, enggak model ya. Kuwi kok. Sing iki kok. Iya. Kita gua nang Grindo tibur. Lah ya apa? Di kayak kene tau enggak wong-wong iki barang kae. Iku ya. Gua ini. Waalaikumsalam. Salam kita gua rene, tak rene. Oh, kita Grindo. Iya, high-tech ngono. Ben Pas pa. Grindo yo. Lah piye to lah napatmu ngono kae ya gak kayak apa SPR apa kae. SPR ora. Yo ora. Enggak kok iso. Lah wis sorry anu pabrik wis langsung tek ngono. Ori pabrik. Jadi apa tanggen rapiah bilang. Ngene aja. Oh iya, pinter weh. Nek nang ngene. Per nganggo apa nek gak ngene? Wes, sip nih. Tapi ki anu ora ya? Apa? Yang kali ora ya? Iki lho. Ngepres ora anu lho. Gak, Ora. gak. Kan delok to saura pesen apa GRBT. Iki Nurifumi. Nah, Iya. aku langsung jot iki. Tapi mbok kualitas iki apik ora meh iki lho. Kalau sayur wani kan. Iya. Bos. Ngono kene tak. Jadi kayak kebun satu selawe kae. Ini kan nek. Wah. Lah kontribusi barang mugo apa to? Kontribusi Tak lo. Bisa mega berada kedal. Nah, ini jaga gone nanti kan ben adem kok. Panas ki gampang. Tak wis cedal ya.
Udah. Dol. Karek Hanya sitok. pot iki motor iki kudu keadaan ki adem mesinnya coba digowo. Lah pas bar bangkel lah tak unter oh. Lah dibek karo ngencengi. Plodol ngono. Ngering jalan. Tanya adem terus. Pil combengkal. Oh. Gak wene bengi pijet ta? Iya. Oh iya ya. Kuncinya gak enak. Masa gak enak kan? Enek. Boleh isik oh kunci bledok kaya udan ora enek yen. Ya men iki lah. Untur ana sik. Aja ditumpaki. Lah. Mau tak gawak motormu kok malah. Cuma mesin lu panas. Ya mau gawe piye neh? Ada jajal kula ning kene. Ora ada bau lebih ora. Ora cocok. Gak cocok. Cuma nang kene. Ora cocok, Bos. Nek mau anggone opo? Repo karo ngene. Cari nelpot. Apa? Ya, Udah, sabar aja pot. Ya, motor. Nah, tak enak iki. ya penak langsung sih ya. Ora wis. Iki dino sing rawasan ana. Enak. Wira wasan. Ini nyepot apa nah tak kok rolasan barang. Tapi berarti nyantol. Aku piye nek nyantol iki nek ora ora. Opone? Anu iki. Wira jauh main. Anu iki. Bundi to. Bot iki kan nyangkut. Alah, kena. Sor kena. Wah. Bengkel. Selesai, wes. Mati lanjut kok yo. Wes bos. Lah, tiba bengkong. Iki berarti nyepot sik. Gak piye iki, piye? Kau beli ketek. Rasanya penak. Wah, gendine. Lah penak nang ini piye terus mekanik TikTok. Patan sih. Penak ki Tapi napa? ki sing gak anu ki karek stok gitu. Ngature piye menake. Iki nyepot iki. Bentar bu ini. Matane. Karena nyepot nyepot kuwi. Berarti nyepot iki. Ya nyisa. Iki iso sak jerone kene yo. Ndi? Iki. Iki nyepot. Dan mantar tekan nalpat. Anggone repot gak ngono kae. Anggone repot. Lah Ya ora yo ngene kabeh. Napa-napa. Kowe nek dadi aku, grup banyak nganggo kae. Iki ketok kayak macet. ketok kene ya. macet piye to? Berubahnya dulu lagi penyet ki, kampo iso. Nek kudune mantra yang ini kita mak ngapa teh? Lah gak ya. Yo beli ketek ya. Lah iya. Siapa duwe L? Ora ro. Tiga duwe ora? Gak ro. Liga kok ngetan. Ora. Lah ngapa ta bolore ngetan ya? Kabeli nang. Lurung. Gak wis yo. Ben ngono sik. Wah. Antara gak beneran ini kok alat. Langgane Vega Jupiter ngono.
Ora anggone repo. Ini cocok kanggo repo. Ya anggone repo, anggone repo ya. Gulune padha karo tek kulige. Duh, engkeng ning ngisor kae. Delok ta kuwi. Ya padha nang penyet kabeh. Penyat kabeh ya brang. Pabrik Iki ora tak tuwi tombong iso apa ora yo? apa? Nek tak tuwi tombong. Jajal sik to. Iki jajal sik. Iki lho. Ya jalan nek metu wisan iki. Wah, aku tinggal buat ki manggone gak iki. Kenduk Kak. Ya telan lho. Betel jadi. Masa apa enggak anu Delok to. Gambar anak wong. Kan wong. Kene wong. Enggak ngetan apa dikawik. Sik tak delok. Delokan. Delokan. Nek anu paling omah nek Mbak Siti. Mantar. Nah, pada dulu kan, pirang senti kere, karena kayak parah ya. Itu kan coklat ra ya. Permu kalah. Kalah. Bongke ya? Cuklek bongke. Nek gung panas lho lebih, nek wis ana buka. Apa enggak? Enggak, wis nang nyileh kana. Oh iso ngene. Ya iya. Tuku nang ora ngomong batur wis ya, mulai pesen ya tak. Tak kan ju. Wis kono kok. Gak kena. Yes, pas lanjut kok sik, Bos. Seneng itu lho, Betul. Dan apa tanyarnya ya? Coba cari. Lagi dong gue lagi. Wes to. Buat ya. Ya wes ada grendo nih kayaknya dibur. Grendo. Ini grendo nih. Jajan terus. Mudah enteng ah? Enteng. Nih motor ya mudah enteng. Antara pimpinan kayak camping. Angger kayak apa bor ini mesti enteng. Aku dulu apa teh buat. Kan ngene kan metune langsung luas. Lala. Iki kare nunggu sekok karo Oh, ban. sekak apa toh? Sekok. Gurih ya? Sekok. Alas kok apa ta nek teko karo dhewe to sing Sing kata anu nih. Apa? Omonggo. Alah tak lungsuri kuwi. Ini apa tas kokmu? Anu, sekarang jedak ya. Anggono tak kulo. Gak iso, Mbah. Besok piye? Dak iku gembludak ya sekoknya. Enggak tahu. Lagi lho. Kopi. Oleh berapa tadi? Dari coba nggih. Apa? Kilo. Menerima apa? Boireng. Boireng. Toh Surabaya Pusat. Boy cireng. Boireng. Boy cireng. Boy cireng. Ngiringe. Apa? Ngiringe to. Ndi ya nama barang? Nama barang yo dikit to, waspada ki. Pada ini bos iki dari Kak, ini lho. Mas Arif yo, dari Mas Arif. Terima kasih. Apa? Benda penasaran iki dibuka. Buka. Aja ben langsung ngono kuwi. Anu silet. Silet. Ya silet. Benda penasaran. Kayak Bendane kembali. iki. Lah gaun apa anu tuh kayak apa? Sekokmu. Lalah rahasia wi, iki aku arek iki tok kok sing tuku. Enggak. Kok sing kae engko anu nih. Yo wes ngusir kae ya. Yo aku tak nganggo kae. Ah, Loh. terus aku pengen. Aku gak tekan ping. Ora apa-apa aku kae wes kae. Wih. Wih. Ah. Apa iki? Seker, Bos. Seker. Bener poker. Seker. Kanggo Rio bos. Soale Rio montore apa yo? Iki dan di dandanan ndang melok trabas. Montore Kelas motor bengkel. aktif bos. Iki lho seker komplit yo. Iya ta saring sapa to? Komplit saring. Loh. Anggere apa wis sepur? Mesti dibuka, ngono lemah. Masih dibuka nek lemah bos. Lemah. Oh, persesnya sih 50 yo. Heeh. Tanda to. Pas berarti. Ya pas oh, standar aku. Ono. Iki dari Mas Arif untuk Rio. Terima kasih. Terima kasih untuk Mas Arif. Pokoknya kabar berkah lancar rezeki. Amin. Ya. Amin. Terus. Nah iki karek kowe esuk kapan kamu pasang? Yo. Masa yang secepatnya toh? Secepatnya yo. Soalnya Soalnya kok kok dan terabas yo. Ya. Ya yo.
sikat wong iki. Ya iki. Kamu ki. Oke, terima kasih Bos. Terima kasih, Bos. Nanti ganti anakmu. Apa? Seko yo ngene teko to. Kau ngenteni teko. Garap lu pesen seko apa motormu? Alah. Ya jan rahasia ya. Aku pesen kayak pengen terus pesen neh. Aku kae ae yo. Dua nek catat seko. Tapi we nek misal kuwi engko wis mbok pasang wis siap urung to? Siap ya? Siap ngono Bos. Jadi aku matur suwun untuk Mas Arif. Berkah barokah lancar rezekinya. Ngono. Oke, jadi ngono ki konten tak akhirnya pakene. Pokoknya sekian dan terima kasih. Kita terus video-video berikutnya. Jadi tetap asa. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.